Bismillahirrahmanirrahim. Ila hadratin Nabi Mustafa Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa ila abaihi wa ikhwanihi minal anbiya'i wal mursalin wal malaikatil muqarrabin wal qurubin wasyuhada'i was sholihin wat tabi'in wa tabi'it tabi'in thumma ila hadratin jami'il awliya'illahi ta'ala inna min syarril ardi la maghribiha barriha wa bahriha wa min yaminiha thumma ila hadrati Syekh Qadir Jilani al-Baghdadi wa ila hadrati jami'i masyayikhina wa muallimina wa asatidatina syairulillahi lahumul Fatiha. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin rabbighfirli wa liwalidayya amin. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahabatihi wa man tabi'a sunnatahu wa jama'atah min yaumina hadha ila yaumil ba'thi wal nahdah. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Ya Fattahu ya Alim, la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Ingkang kula hormati para alim, para ulama, para ustaz, para tokoh masyarakat, khususipun jamaah majelis taklim Raudhatul Talibin al-Mutawaddiin ingkang kula hormati. Alhamdulillah wonten ing enjing menika kula panjenengan sedaya tasih saged nglanjutaken adabun naumi adabun naumi tata kramane adabe turu masih pembahasan tentang adabe turu. Qala musannif rahimahullah ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid dharaini amin amin ya rabbal alamin. Wa qul lan ngucapo sapa sira fi nafsika ing dalem awak dhewe sira rupane pengucap ini sak temene ingsun iku atahammalu nanggung sapa ingsun al masyaqqata ing masyaqqah al yauma ing dalem dina fa'ali monggo menawa ingsun iku amwatul lailati iku amwatun mati iku amutu mati sapa ingsun alailata ing wengi wa asbaru lan sabar sapa ingsun alailata ing wengi fala ali monggo menawa ingsun iku amutu mati sapa ingsun bodan ing mesiki fa innal mauta monggo satemene mati fa innal mauta monggo satemene mati iku layu jamu ora teka apa mati fi waktin ing dalem waktu maksusin kang khusus wahalin lan ing dalem tingkah maksusin kang khusus wasinin lan taun maksusin kang khusus fala buddha monggo ora kena ora mesti min hujumihi saking tekane pati
Terus wingi beberapa doa-doa ingkang dianjuraken disunahaken diwaos saderenge tiyang niku nglampahi utawa saderenge blek merem niku diantarane kan wonten doa-doa sing kedah dipun waos. Nah, teng doa niku setelah maos doa niki tiyang niku kedah nopo? Kedah ngiyakinaken dhateng dirine bahwa tiyang niku mangkane doa niku mbokan dilalae bengi kuwe mati utawa ngenjang boten ketemu urip malih. Makane teng doane kan nggih tetep diparingi iman dan Islam. Bokan, arane kan bokan. Fala ali amutul laila wa asbiru al-laila. Jadi bokan ternyata turu selamanya. Artinya kudu siap. Wong anggar turu sangat dekat sekali dengan kematian. Makanya disunahaken ada bedian badhe turu niku nggih badhe sare nggih tetep diantarane maos doa-doa ingkang sae. Karena mboten ngertos nggih sing arane mati niku ora kena ditentukaken tekane pada waktu tertentu atau pada keadaan tertentu. Mboten ngerti. Karena orang ngerti, mboten wonten sing ngertos. Mboten wonten sing ngertos bakalan tibane pati niku pas kapan, dalam keadaan kapan itu mboten wonten sing ngertos. Mangkane tetep waspada. Salah satu cara kewaspadaane hamba maring datenge pati, datenge kematian niku nggih diantarane dengan doa-doa sing diwaos saat badhe sare. Mboten wonten sing ngertos niki. Layu jamu fi waktin maksusin wa halin maksusin wa sinin maksusin. Mboten wonten sing ngerti mati iku bakal kekal pada waktu tertentu, dalam keadaan tertentu maupun pada tahun tertentu. Iku mboten wonten sing ngertos. Maka dari itu kula panjenengan sedaya kedah siap-siap. Siap-siap nopo? Siap-siap bahwa kematian itu saged datang kapan saja. Orang dalam umur, orang dalam jenis kelamin, orang dalam usia kabeh punya kemungkinan sedoyo gada kemungkinan bakal ditekani oleh pati utawa oleh kematian. Fal istidadu mongko utawi siap-siap lahu krono mati iku aula luwih utama minal istidadi tinimbang saking siap-siap li dunya krono dunya. Siap-siap karena akan menghadapi kematian niku luwih apik, luwih utama daripada siap-siap kanggo ngebeki utawa kangge melengkapi sesuatu yang bersifat duniawi. Sesuatu yang bersifat duniawi contohnya nggih ya berarti mriki arane wong siap-siap menghadapi kematian niku luwih utama, luwih apik daripada siap-siap kanggo golek dunia. Wa anta hale utawi sira iku ta'lamu ngerti sapa sira anaka ing satemene sira iku latabko ora langgeng sapa sira fiha ing dalem dunya illa muddatan yasiratan kecuali mangsa sing titik. Illa muddatan yasiratan kecuali pada waktu sing ya setitik. Wala alahu lan menawa dunya lam yabqa ora kari min ajlika saking ajale sira
min ajlika saking ajale sira illa yaumun kejaba dina wahidun kang siji au nafsun utawa ambekan wahidun kang siji faqadir mongko ngira-ngiraken sira hadza ing ikilah ajal fi qalbika ing dalem atine sira kula yaumin ing saben-saben dina kula yaumin ing saben-saben dina wa kalif lan maksa dipaksa nafsaka ing awak dhewe sira maksa as-sabra ing sabar ala taatillah ing atase taat maring Gusti Allah yauman fa yauman ing dalem sedina-dina. Lah karena wau kedah siap-siap kapan mawon mboten saged ditentukan kapan kematian bakal menghampiri pada waktu kapan keadaan kapan atau tahun kapan itu mboten saged ditentukan mangkane kula panjenengan kedah siap-siap dan siap untuk menghadapi kematian itu luwih apik daripada siap-siap untuk menghadapi kehidupan duniawi. Niku. Di antaranya carane pripun cara istidad lahu utawa istidad minal bersiap-siap saking menghadapi kematian carane pripun? Carane kula panjenengan sedaya kedah ngertos bahwa dalam hati ya, bahwa yakin dalam hati bahwa kehidupan dunia niku kehidupan sing boten langgeng dan bersifat sementara. Sedelah tok ana sing ngartikna bahwa urip ning dunia niku mampir ngombe. Urip ning dunia mampir ngombe. Ya kaya wong inung arane wong inung kan bar minum ya wis. Paling kan pirang menit nek gambarane wong inung kan. Urip ning dunia kuwi ibarat mampir ngombe, mampir cuman ngombe, cuma nginum. Karena memang kehidupan dunia ini hanya sementara. La tabqa fiha illa muddatan yasiratan. Itu. Makanya nggih kapan saja, kapan mawon ajal niku saged menjemput. Kapan mawon ajal niku saged menjemput tiyang niku. Maka dari itu faqadir hadza fi qalbika, maka dari itu kula panjenengan sedaya digengken ngira-ngiraaken utawa kudu yakin teng jero ati setiap hari. Dalam setiap hari kula panjenengan sedaya kudu yakini dalam hati bahwa memang kehidupan teng dunia niki hanya sementara. Kudu yakinaken dalam hati. Terus memaksakan diri untuk terus sabar dan taat maring Gusti Allah. Setiap harine kedah ya memang kudu dipaksa. Sabar niku memang sabar untuk taat maring Gusti Allah niku nggih memang awalnya memang kudu dipaksa. Karena sesuatu sing berat. Sesuatu sing berat. Bahkan wonten ing hadis niku bahwa tufatul mukmin al mautu. Kematian itu ibarat hadiah bagi orang-orang yang mukmin atau bagi orang-orang yang beriman. Niku berdasarkan hadis qala sallallahu alaihi wasallam tufatul mukmin al mautu. Jadi kematian itu ibarat sebagai hadiah bagi orang-orang yang mukmin, bagi orang-orang yang iman. Maka dari itu, kenapa kematian itu sebagai hadiah? Li'anna dunya sijnul mukmin. Karena dunia itu ibaratnya penjara bagi orang-orang yang mukmin. Li'anna dunya sijnul mukmin. Wonten riwayat Malik ad-dunya sijnul mukmin wal jannatu utawa wal jannatul kafir. Jadi dunia niku ibaratnya penjara bagi orang yang mukmin dan swarga bagi orang-orang yang kafir.
Dunia, urip ning dunia niku bagi wong mukmin niku ibaratnya penjara, tapi bagi wong kafir niku kayak surga. Niki karena berdasarkan apa? Wonten salah setunggalipun ceritane Imam Al-Hafidz Ibnu Hajar, seorang qadhi, seorang hakim terkemuka pada masanya. Seorang Al-Hafidz Ibnu Hajar niku nate ketemu kali wong Yahudi dan terjadi perbincangan utawa perdebatan antara Al-Hafidz Ibnu Hajar dengan wong Yahudi. Pada suatu hari Imam Al-Hafidz Ibnu Hajar niki nekani pasar, maring suatu keramaian pasar. Ya pengen jalan-jalan, aku pengen weruwong lah, maring pasar. Ketika Imam Al-Hafidz Ibnu Hajar niki maring pasar, dia kan seorang hakim. Dia menggunakan pakaian sing mewah, menggunakan pakaian sing sae. Nah, terus ketemu kali wong Yahudi, sing wong Yahudi niki kerjane niku dodol minyak panas, mungkin gambarane saiki ya kayak minyak nopo? Minyak dodol bensin utawa eceran lah. Kayak riyen mriko waro kan ya minyak tanah, mesti kan pakaiannya kan mambu minyak, terus ireng pada nempel. Nah, niku wonten ketemu Yahudi kayak ini. Pas Imam Al-Hafidz Ibnu Hajar niki ketemu yang Yahudi, Al-Hafidz Ibnu Hajar niki langsung matur maring wong Yahudi niki matur maring Al-Hafidz Ibnu Hajar. Ya Imam Al-Hafidz Ibnu Hajar, jare Rasulullah panjenengan ngomongnya ad-dunya sijul mukmin. Dunia niku penjara bagi wong mukmin. Dan surga bagi wong kafir. Tapi buktinya apa? Nyatane panjenengan nganggo pakaian apik nemen ya. Ning dunia nganggo pakaian apik nemen. Nyo sing jarane wong kafir compang-compeng, lambian compang-camping. Lambine compang-camping ora jelas. Endi buktine? Bisane ora sesuai kali sing dingendikaken dening nabine panjenengan. Nah, terjadi perdebatan niku. Akhirnya dijawab dening Al-Hafidz Ibnu Hajar. Mungkin katone kaya kowe ya, nyong pakaiane sing apik kon pakaiane sing compang-camping. Tapi kenyataannya dalam pandangan akhirat kula niku dalam kondisi atau dalam keadaan jauh utawa mengharapkan nikmat yang Allah janjikan di akhirat. Jadi nyo selama urip ning dunia sebenarnya lagi dimehi janji-janji dari Allah berupa pahala sing ning akhirat. Selama nyo wis ning dunia nyo ora bakalan dimehi. Lah, niku lah sing arane wong mukmin urip ning dunia niku ibaratnya lagi di penjara. Mereka di penjara karena tidak mendapatkan nikmat yang Allah janjikan di akhirat. Sedangkan sampean wong Yahudi, kowe sing kafir, selama urip ning dunia kowe lagi seneng-senenge karena engko ning akhirat sampean bakal oleh siksa dening Gusti Allah. Nah, akhirnya dengan perdebatan niku wong Yahudi ini akhirnya dengan izin Allah lebet Islam setelah diskusi utawa setelah taken maring Al-Hafidz Ibnu Hajar. Taken buktinya apa? Hadis yang mengatakan ad-dunya sijnul mu'min wal jannatul kafir. Dunia niku ibarat penjara bagi orang mukmin dan surga bagi orang kafir. Ternyata penjara memiliki maksudnya adalah wong mukmin sing tasih urip ning dunia seakan-akan niku masih di penjara dari nikmat-nikmat Allah yang Allah janjikan makai kelak teng akhirat. Bahkan wonten malih sing mengatakan bahwa penjarane wong-wong mukmin keranten apa? Keranten wong mukmin ketika urip ning dunia niki boten saged dihindari sing arane maksiat. Boten saged dihindari sing arane godaane setan. Boten saged sing dihindari sing arane
nggih sing arane duwe syahwat niku. Sing akhire wonten sing terjerambab, wonten sing nggih terjerumus godaan dan rayuan setan. Angger boten swarga kan lak sing goda setan. Boten wonten setan sing goda. Makanya mereka menganggap urip ning dunia ini ibarat lagi di penjara. Engkau anggar wis tinggal, wis bebas, senang karena bebas dari godaan setan, bebas dari syahwat, bebas dari maksiat, nafsu dan lain sebagainya. Niku gambaran dunia adalah penjara bagi wong-wong mukmin. Nah, niku. Terus wakalif nafsaka asobro ala taatillah. Memang kudu dipaksa enda sabar taat maring Gusti Allah. Memaksakan diri untuk taat niku. Kudu dipaksa. Ana sing ngomong biasa karena terpaksa. Awalnya dipaksa dulu, mangke suwe-suwe nggih terbiasa. Fa innaka mongko satu menisiro lau qadarta iku lau qadarta lamun napa nggih qadarta ngira-ngira sapa sira albaqaa ing langgeng khamsina kira-kira 50 apane sanatan taune wal zamtaha lan netepi sapa sira ing 50 taun asobro ing sabar ala taatillahi taala ing atase taat marang Gusti Allah taala nafarat mongko lumayu utawa mlayu apa nafsu wastaqsot lan mulayani apa nafsu alaika ing atase sira. Fa in fa'alta mongko lamun agawe sapa sira dalika ing mengkono-mengkono maksa taat maring Gusti Allah farihta mongko bungah sapa sira indal mauti ing dalem nalikane mati farhan kelawan bungah la akhiro kang ora ana akhire lagu kedue bungah. Dadi angger uang niki kira-kira duwe perkiraan kira-kira angger urip 50 tahun niki gambarane urip 50 tahun ya niki sebagai contoh mawon uang angger ngira-ngira bakal urip selama 50 tahun dan netepi selama 50 tahun niku sabar ala taatillah ora tau murtad ora tahu mengo saking perintah Gusti Allah nggih sabar ala taatillah meskipun berat meskipun angel tapi tetap saged sabar nglampahi perintah Gusti Allah taala maka tiang niku wau bakal angsal kebahagiaan ketika meninggal dunia angger selama uripe gelem maksa awake dhewe. Meskipun dengan keterbatasan, meskipun dengan nyuwun sewu, mungkin dengan kekurangan sing ana, tapi gelem nglakoni taat maring Gusti Allah. Gambarannya selama 50 tahun selama itu di dunia, maka dia akan mendapatkan kebahagiaan yang tak terbatas. Akan mendapatkan kebahagiaan yang tidak ada akhir dari kebahagiaan itu. Terus berarti bakal asal kebahagiaan terus menerus. Wa in sawafta lan lamun sumoyo sapa sira sumoyo napa ngende-ngende lamun ngende-ngende sapa sira wa tasahalta lan gegampang sapa sira jaaka mongko teka ing sira apa al mautu mati fi waktin ing dalam waktu la tahtasibuhu kang ora ngira-ngira sapa sira ing waktu wa tahassartalan susah sapa sira tahassuron kelawan susah la akhira kang ora ana akhire lahu kedue susah. Jadi angger wong niku ngende-ngende nglakoni perintah Allah, ngende-ngende nglakoni taat maring Gusti Allah, gampangaken maring perintah Allah, gampangaken nglakoni taat maring perintah Gusti Allah niku
Ketika kematian itu datang, ja'aka al-mautu fi waqtin la tatasibuhu. Ketika kematian itu datang yang tiba-tiba tanpa dikira-kira, gitu kan? Berarti wong niku kan mesti durung siap. Angger wong niku ngegampangaken perintah Allah, ngegampangaken kewajiban-kewajiban, ngendhe-ngendhe kewajiban-kewajiban, itu mesti durung siap. Durung siap sing arane nemoni pati utawa menghadapi kematian. Itu orang tersebut akan mendapatkan kepayahan, kesusahan la akhiralahu, kesusahan sing berterus utawa kesusahan sing terus menerus. Kebalikannya tadi, angger wong niku siap, angger wong niku gelem sabar taat maring Gusti Allah, segera mungkin melaksanakan perintah Allah, maka orang tersebut akan mendapatkan kebahagiaan yang tak terhingga, yang tidak ada akhir. Tapi angger wong niku gampangaken ngende-ngende maring perintah-perintah Allah, menjalankan ketaatan maring Gusti Allah, tiyang niku bakal angsal kesusahan ingkang boten-boten akhirnya utawa selamanya. Naudzubillah min dzalik. Wa inda sabailan ing dalem nalikane waktu subuh, esuk-esuk yumidu muji sapa al-qaumu qaum. Asura kang ibadah sewengi. Wa indal mauti lan ing dalem nalikane mati yatika teko ing sira apa al khairu kebaikan. Al khobaru ya. Yatika teko ing sira apa al khobaru hadis utawa kabar. Wa indal mauti lan ing dalem nalikane mati yatika teka ing sira apa al khobaru khobar. Al yakina kang pertela, kang jelas, kang yakin. Wala ta'lamunna lan ngeweruh temen sapa sira naba'ahu ing ceritane khobar. Ya, suatu khobar, suatu hadis atau berita. Wa naba'ahu ing ceritane khobar ba'dahinin ing dalem sawise tutuge umur, utawa ing dalem sawise rampunge nggih umur. Wa idza arsalnaka lan nalikane nuduhaken sapa ingsun ka ing sira ila tartibil aurati maring pira-pira tertibe wirid wingi sing pun disebutaken maos niki wirid niki wingi selama dalam satu hari. Falnadkur mongko becik nutur ingsun laka kedua sira kaifiyatas sholati ing tata carane sholat, wasaumi lan tata carane puasa, wa ada bahuma lan adabe sholat lan puasa, wa ada bel imamati lan adabe dadi imam, wal qudwati lan dadi makmum, wal jumu'ati lan sholat Jumat. Nah, di akhir bab niki Imam Ghazali ngendikaken angger wis ngerti kaya kowe wingi wirid-wirid doa-doa sing wis tak sebutaken nggih monggo dilaksanaken, diamalaken sesuai dengan urutannya, mulai dari bangun tidur sampai tidur lagi nih kan. Ini kan ada babe mulai dari bangun tidur sampai niki ada tidur malih. Bangun tidur terus sholat subuh, bar subuh niku napa mawon sampai terbit matahari sing wingi dibagi menjadi 4 waktu. Terus setelah terbit matahari sampai terbenamnya matahari napa mawon wirid-wiride, urutan wirid-wiride napa mawon, doa-doane napa mawon sing berdasarkan doa-doa al-maksurat, doa-doa sing dilakoni dening Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sampai badhe sare malih, sampai sare malih niki. Lah sing wis kuwi niku wau sakwise tak jelasna jare Imam Ghazali, sakwise tak jelasna adab tangi turu sampai turu maning, baru setelah itu
saya akan menjelaskan tentang kaifiatis sholat, puasa, dan adabnya sholat dan puasa. Fi fasla ini ada 2 fasal nanti akan menjelaskan tentang tata caranya sholat dan puasa dan adabnya sholat dan puasa. Wa adabul imamah, dan juga satu fasal tentang adabnya imam dan makmum dalam satu fasal. Dan satu fasal lagi tentang adabnya sholat Jumat. Niki bakal dibahas sak sampune niki. Pun lanjut adabus sholati utawi piro-piro adabe tata kramane sholat. Niki penting ranten apa nggih setiap hari saben dinten kula panjenengan sedaya ngelampahi sing arane sholat ingkang dados kewajiban sing oleh-olehe Kanjeng Nabi ketika Isra Mi'raj niku sholat. Bahkan dalam suatu hadis sing ngendikaken inna awwala ma yuhasabu bihin nasu bihi yaumal qiyamati min a'malihim as-sholat, bahwa amal sing pertama kali bakal dihisab, bakal dihitung teng akhirat mangke niku nggih amal tentang sholat. Sholat niku bakal jadi urutan pertama amal sing bakal dihitung teng yaumil qiyamah mangke. Mangkane sareng-sareng monggo bareng-bareng belajar membiasakan untuk menjaga sholat kanthi sempurna, kanthi sae. Menjaga sholat bukan cuma menjaga ngelakoni waktune sholat mawon, tapi kita ngelebete termasuk syarat dan rukune, termasuk kesunahan-kesunahane iku mangke dibahas wonten mriki. Nggih. Faida farauta mongko nalikane wis rampung sapa sira min taharatil hadasi saking nyucikaken hadas. Wa taharatil khabasi lan nyucikaken kotoran fil badani ing dalem badan, wasiabilan pakaian, wal makani lan panggenan. Wa min satril aurati lan saking nutupi aurat, minasurrati ila rubati saking udel dumeka dengkul. Berarti niki gambarane kangge wong lanang niki. Imam Ghazali ngendikaken angger sampeyan wis rampung sesuci baik dari hadas kecil maupun dari hadas besar, suci dari kotoran jenis najis baik yang ain maupun yang tidak terlihat, najis yang terlihat maupun yang tidak terlihat, kecuali najis-najis yang dimakfu. Sarahe niku wonten keterangan ai annasu alladzi la yu'fa'anhu, kecuali napa taharatil khubusin niku suci dari kotoran-kotoran yang tidak dimakfu. Berarti wonten model najis utawa kotoran-kotoran sing dimakfu. Wonten model najis utawa kotoran-kotoran sing dimakfu. Sing dimakfu itu napa? Sing dimaafkan. Maksudnya ora apa-apa. Contoh misalkan ketika anak teng pakaiane niku wonten getih. Getih niku satetes cuwil temen lah. Gambarane niku secuwil menurut umumnya manusia. Secuwil kali akeh kan, padahal ya ukurannya wong mungkin beda-beda ya. Tapi nate dibahas sing arane secuwil akeh ku sepira angger akeh niku paling ora ukurannya sak duit niku. Duit 100 niku misalnya getih semono berarti wis ukurannya akeh. Tapi ada cuma setetes masih dalam ukuran sedikit dan itu termasuk sing dimakfu, ora apa-apa. Niku misal lagi sholat ketetesan utawa ketiba kukur-kukur terus ana mlecak getih titik secuil utawa lagi ngeplak ternyata nyamuk gatel, misal dikeplak ternyata ana nyamuk gede titik niku termasuk sing salah satunya sing dimakfu, dimaafkan boten ngono. Angger kabeh
wong niku wis rampung sesuci dari atas kecil atas besar dari kotoran baik badan, pakaian maupun tempat, dan sudah menutupi aurat antara surah warubah wudel sampai dengkul, berarti kenggonganan. Fastakbil mongko madhepo sapa sira al-qiblata ing kiblat. Mriki meskipun mukhotobe atau mungkin mriki wong sing dianggap sing diajak bicara utawa satrine Imam Ghazali waktu niku nggih lanang kabeh nggih ya. Dadi ngomongine gambarannya wong lanang. Tapi makanya nek masalah kesunahan sami mawon. Cuman istilah kayak miki nutupi minasurroh ila rubah niku kan berarti kangge khusus wong lanang. Fastakbil mongko madhep sapa sira al-qiblata ing kiblat, madhep kiblat angger suci kabeh, tempat, pakaian, terus wis nutupi aurat. Fastakbil madhep maring kiblat. Kok iman hale ngadhep muzawijan jejeraken baina kodamaika ing dalem antarane delamaan loro sira. Bihai sula tadummuha sekirane orang ngumpulaken sapa sira ing delamaan loro. Wastawi lan jejega sapa sira ko iman hale ngadeg. Wastawi lan jejega sapa sira ko iman hale ngadeg. Lah mriki carane wong salat ngadeg jejeg niku kudu njejeraken antara delamaan loro. Jadi ora kena utawa mboten angsal delamaan niki ora jejeran sih pripun. Sijine mungkin rada mengarep, sijine memburi. Sikile nggih misal. Sikile sijine ning ngarep, sijine ning mburi. Niku mboten kena, mboten angsal. Niku kedah jejeraken. Nggih. Iki dalam keadaan normal nggih. Keadaan normal. Kedah jejeraken. Nah, wala tasariu anda bilai mumalawada walansol. Niki terus bihai sula tadumuha dan juga ora kena ngumpulaken sing pripun dempet nanti semaro kan yang salat niku delamaan kakine niku dua-duanya niku dempet ngeten niki. Niku nggih mboten angsal. Ora kena. Teng mriki Rasulullah nate dawuh teng hadis teng sarahe nggih. Rasulullah nate dawuh ngeten niki. Faqad naha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Kanjeng Nabi Muhammad niku nyegah anis sofni wasofati fis sholati. Sofni dan sofdi. Sofni wasoftu wa iktironul qadamain ma'an. Wasoftu niku ngumpulaken qadamain dua delamaan secara bersama-sama. Sedangkan sofun niku rofu idar rijlaini ngangkat salah sijine sikil. Jadi orang kena misal sikile dikumpulna dadi siji sampai nempel jempol antar jempol kaki kanan dan kaki kiri sampai nempel mboten angsal. Maju mengarep siji mboten angsal. Misal pengen gaya ngangkat siji sikile juga mboten angsal salat. Bukan lagi salat terus anak gurune lagi disetrap. Setrap sikile ngangkat siji tapi salat misal niku mboten angsal. Salah gurune bukan anak. Niki karena Rasulullah nyegah saking salat dalam kondisi ngumpulaken delamaan lorone utawa ngangkat salah siji sikile. Niku mboten angsal. Terus nggih dijejegaken napa sikile. Wa amar ra'su fal afdalu itraquhu. Lah kondisi kepalanya ketika dalam sholat niku paling utama, yang lebih utama niki nggih. Niki mboten sampai batalaken ta mboten, tapi lebih utama wa amar ra'su sirahe wong fal afdalu itraquhu. Lebih utama utawa paling baik ditundukkan kepalanya ketika sholat. Jadi orang dalam mendhuwur, tawa dalam kanan kirine, tapi
Tapi paling utama kepalanya, posisi kepala ya, kepala ditundukkan. Fal afdolu itroku li'annahu aqrabun lil khusyu'i, karena dengan menundukkan kepala niku akan mendekatkan maring khusyuk niku kan, maring khusyuk. Wa aghdun lil basori, dan menjaga pandangan daripada delengna mendhuwur atau mengarep atau ke samping agar ana wong liwat utawa agar ana wong nganggo kaos dilala jamaah kaos ana tulisane iku kan pacar. Jadi ningali menghadap niku lebih aman karena akan mendekatkan maring khusyuk dan akan menjaga pandangane musolli utawa tiyang sing salat niku mau. Niku ngadege dalam kondisi ngoten niku. Kok iman muzawijah dikengken jejeraken, aja dikumpulaken, bahkan dibenggangna sing kira-kira napa nempel sampai nempel nggih makruh boten angsal nggih. Dibenggangna sing benggangna juga makruh. Kan wonten nggih, wonten sing modele jaga jarak kali benggangna niki mentang. Maksudnya mentang, salat mentang-mentang atang-atang. Salat mentang-atang. Salat mentang-mentang ambanemen niku nggih boten angsal. Sing napa utama niku nggih ya dijejeraken sewajare. Muzawijan baina qadamaika bihaitsu la tadummuhuma. Sekirane ora nempel utawa dia ora ketemu antara sikil siji karo sikil liyane. Terus jejuk aja meyek-meyek salat. Nggih. Pripun angger misal meyek-meyek, misal salat disandarna, kondisi yang normal nggih. Kondisi yang normal misal disandarna maring tembok niku seperti nopo? Kata ulama sing wonten beberapa perbedaan pendapat. Wonten sing mutlakaken batal utawa rusak salate, tapi wonten sing ngomong boten napa-napa. Imam Syafi'i angger ditempelna awake maring tembok apa maring sandaran napa niku boten napa-napa, asalkan sing kira-kira ditempelane angger barang sing ditempel iku dicuput ora tiba ngoten. Sendene berarti ya artine kekuatannya utawa bebannya aja ditimpakna teng mriku sedaya. Ya sendiri cuwil. Bukan lagi kesel. Tapi katanya yang ada sendiannya kabeh ya berkate. Misal anggar sendian ya napa? Kekuatannya kan mriku sedaya. Tapi teng Imam Syafi'i mboten napa-napa. Mboten sampai batalaken. Sing batalaken apa? Nek sing batalaken niku angger sendiane sampai kedua kakinya niku naik utawa gantung. Misal sendian di tembok, sholat karo sendian di tembok, misal nopang ngangge tangane atau ngangge nopo nempoke sing sampai sikile niku gantung ora nempel ning tanah, niku batal sholate. Niku sampai batal sholate. Soalnya sing arane ngadeg, ukurane ngadeg niku sikil delamakan, ukurane ngadeg. Angger ukurane lenggah niku bohong. Karena wonten pertanyaan iki, wonten yang sing nate taken. Misal salat iki njego, posisi njegonge slonjor. Slonjor kowe sampai ngelebihi imam, kira-kira batal utawa kira-kira termasuk makmum apa ora wong kowe? Salat niku makmum wonge. Slonjor. Imamnya teng wengking berarti itu. Nggih. Teng wengking teng. Teng wengking. Imamnya salate kan ngadeg. Lah sisi kile makmum sing njegong niku ngluwihi imam. Nah, kowe terus primen termasuk makmum apa ora wong ning ngarepe imam sikile? Nah, jawabane niku termasuk tetap dihitung makmum karena njegong niku ukurane bokong dulu sikil, kecuali ngadeg. Angger ngadeg baru ukurane sikil. Sampe niku selonjor mboten napa-napa, selonjor. Dalam kondisi misal sakit misalkan mboten napa-napa. Kan wonten yang sinten iki napa wonten dalam kondisi memang
ajus utawa nggih lemah utawa mboten mampu nggih mboten napa-napa. Kan wonten tiyang sing memang kudu slonjor salate, kudu jegonge slonjor. Tapi dalam kondisi normal ini sing pun dijelasaken sing arane salat jegong kan angger sunah pan sehat atau sakit sunah salat jegong ora apa-apa. Tapi angger salat wajib misal wong sehat ora kena. Salat wajib terus salat jegong ora kena. Tapi angger salat sunah sehat salat jegong, salat sunah mboten napa-napa. Karena Kanjeng Nabi nggih nate meraktekaken ketika salat sunah di atas unta kan itu duduk. Tapi ketika salat sunah di atas kendaraan utawa unta dalam kondisi duduk. Atau hadis sing diriwayataken Siti Aisyah radhiyallahu anha ada semerap Kanjeng Nabi niku setelah salat witir salat 2 rakaat dalam kondisi duduk karena kesel ya habis kesel 2 rakaat terakhir sampai 2 rakaat terakhir Kanjeng Nabi sholatnya dalam kondisi duduk sholat sunah sawise witir langsung. Makanya wingi kan pun dijelasaken bahwa wonten hadis sing ngendikaken witir niku jadi akhir daripada sholat. Tapi wonten hadis liya niku hadis sing diriwayataken Aisyah bahwa orang apa setelah witir masih ada sholat lagi niku mboten napa-napa karena wonten hadis liyane Siti Aisyah nate semerep Kanjeng Nabi sholat 2 rakaat setelah witir niku sing akhirnya mboten napa-napa. Nek teng Syafi'iyah Imam Syafi'i niku angger kira-kira duwe azam pan sholat bengi mending witire mangke setelah sholat malam. Tapi anggur orang duwe azam utawa khawatir orang bisa tangi, ya witir dhisik ora apa-apa. Niki misal di luar bulan Ramadan ya. Sayane kan memang setelah bulan Ramadan ibadah-ibadah sing kula panjenengan sedaya lakoni selama bulan Ramadan ya tetep diistiqomahkan. Lah misal mangke panjenengan saged nglanggengaken salat witire pan dilanjut setelah Isya langsung salat witir dhewe 3 rakaat. Apa kan engko pas tangi turu pas sholat tahajud niku angger Imam Syafi'i angger kira-kira engko niat pantangi ya sholat witir mending engko setelah sholat tahajud. Tapi angger khawatir kok ora tangi wis dialarm ora tangi digugah ya angel ora tangi misal ngerasa kayak niku ya mending witir dhisik bar Isya witir engko misal tahajud tangi ya tetep tahajud boten napa-napa. Tapi orang usah sholat witir malih karena ini kan juga wonten keterangan tidak ada 2 witir dalam 1 malam. Makanya malah orang oleh pahala witire wis 3 engko begini karena tak sholat tahajud jadi witir ning akhir berarti bar sholat tahajud witir malih 3 engko malah dadine genap dudu witir. Nah niku teng Imam Syafi'i ngoten niku. Tapi luwih apik tetap diakhirkan. Witir niku jadi akhirnya sholat dalam 1 malam niku. Nopo keterangan tambahane mangke wonten malih keterangan sing kudu wis turu apa ora meskipun boten niku nggih boten kuat keterangannya. Sing kuat nggih masalah witir niku ya angger pokoke angger kira-kira mampu atau punya keinginan pan sholat malam ya mending witire ditahan dulu mangke setelah sholat malam. Tapi angger khawatir atau mangke orang tangi ya mending sholat witir dhisik ora apa-apa. Niki teng mazhab Syafi'i utawa para pengikut Syafi'i sing namanya Syafi'iyah. Wonten istilahnya kan Syafi'i kali Syafi'iyah. Syafi'i niku kan mazhabe Imam Syafi'i kan. Angger Syafi'iyah niku dan Syafi'iyah niku para pengikutnya Imam Syafi'i. Terkalangan para pengikut Imam Syafi'i juga wonten terjadi perbedaan. Jangankan Imam Syafi'i kali imam liyane Imam Malik, Imam Hambali, Imam Hanafi, Imam Samudra. Antar imam wonten perbedaan jelas wonten. Di kalangan Syafi'iyah piyambak lah. Syafi'iyah piyambak wonten
ikhtilaf utawa wonten perbedaan pendapat niku wajar. Sama-sama pengikut Imam Syafi'i tapi dalam menanggapi sebuah hukum niku wonten perbedaan pendapat niku nggih tetep wonten. Sami kados ukuran aurate wong wadon di luar sholat. Niku teng kalangan Imam Syafi'i, para pengikut Imam Syafi'i nggih wonten perbedaan pendapat. Wonten sing mengatakan bahwa aurat perempuan di luar sholat seluruh badan. Niku ulama Syafi'iyah. Wonten sing mengatakan bahwa aurat perempuan di luar sholat niku jami'il badani. Tapi makanya wonten sing ngangge catet. Makanya kan wonten beberapa pondok-pondok cara gampangane ya anggere ngomong NU kan sebenarnya organisasi nggih. Tapi amaliyahe kaya wong NU utawa pengikut Syafi'iyah cuma wadone cadaran. Iku kan wonten. Kados sing nate kula nemoni nggih kados teng Magelang niku wonten. Teng Gresik Suci, Pondok Suci. Teng Gresik niku nggih cadaran. Anggere medal sing pondok sing wadon nggih cadaran. Niku Syafi'iyah. Jadi mboten mesti anggere wong sing cadaran niku minhum utawa golongan mereka sanes golongan kita mboten mesti. Karena teng Syafi'iyah utawa teng Imam kalangan ulama Syafi'iyah piyambak wonten perbedaan pendapat. Niku sing nate kula kaji niku perbedaan pendapat di kalangan ulama Syafi'iyah masalah aurate perempuan. Angger teng jero salat niku mboten wonten perbedaan pendapat. Baik Imam Syafi'i maupun Imam Malik niku mboten wonten perbedaan pendapat. Sing arane aurat perempuan di dalam sholat itu nggak ada perbedaan di dalamnya. Tapi muncul masalah ketika aurat perempuan di luar sholat. Aurat perempuan itu beda-beda. Tapi di Indonesia umumnya memang dari ulama-ulama kemudian anggap didelok niku nggih kebanyakan ngangge pendapat sing aurat perempuan di luar sholat bukan seluruh badan. Awit kemudian bahkan dicontohi dari para punyai bahkan sampai gulune kan katon angger kudungan ya. Ndelok fotone rambutnya ya katon malah. Lah niku memang aurat perempuan di luar sholat niku wonten beberapa perbedaan pendapat. Sama-sama Syafi'iyah, sama-sama fikih Syafi'iyah. Tapi wonten perbedaan pendapat dalam melihat di luar sholat. Kalau di dalam sholat la ikhtilaf, la khilafalah. Tidak ada perbedaan pendapat di dalamnya. Iku anggap jerone sholat. Terus wakul lan maca sapa ikra maca sapa sira bar ngadeg mau ngadeg jejeg pun ngadeg jejeg ikra maos sapa sira kul a'udzu birabbin nas kul a'udzu birabbin nas dikengken maos kul a'udzu birabbin nas ya surat An-Nas bisane dikongkon maca surat An-Nas tahasunan krana ngreksa bihal lawan surat An-Nas minasyaitonir rajim saking syaitonir rajim. Terus memang niki sesuai kula kan pun sering nglakoni nggih saderenge niat mau surat An-Nas niku dalile utawa dasare sing niki Imam Ghazali teng kitab Bidayatul Hidayah niki ngelingaken utawa menganjurkan untuk maos surat An-Nas keranten apa keranten untuk menjaga dari min waswasis syaiton dari waswas. Jadi fungsine manfaate maos surat An-Nas niku endah terjaga dari waswas, dari godaan syaiton nirrajim. Niku kan awit kemudian para guru-guru kita, ulama-ulama kita Indonesia kan pun ngajaraken saderenge niat niku mau surat An-Nas. Niku sanes mboten derek rukun, mboten derek syarat, tapi nggih masuk dalam fadilah utawa keutamaane saderenge niat. Niku mau surat An-Nas. Fungsinya apa mau surat An-Nas niku endah terhindar dari
godaan syaitan. Wa ahdir lan ngadirno sapa sira, ngenekakno ngadiraken sapa sira qalbaka ing atine sira, ma ing apa anta kang utawi sira, fihi iku fihi ing dalem ma. Wa farir wa ahdur wa ahdur lan ngadirono sapa sira qalbaka ing atine sira ma ing barang anta kang utawi sira iku fihi ing dalem ma. Wa farirhu lan ngosongna sapa sira ku ing ati minal waswasi saking waswas, wandur lan ndelong apa ningalono sapa sira baina yadai ing ngarsane wong mantakumu kang ngadeg sapa sira wa mantunaji lan wong kang munajat utawa berbisik. Wastahi lan istirahat apa? Wastahi. Ngiro. Wastahi lan ngira-ngira. Ngira-ngira apa? Oh wi, sanes ngira-ngira. Istahi niku isin, wirang. Wastahi lan wirangono sapa sira, isina sapa sira, antunaji ing yen to munajat utawa berbisik maulaga ing pangerane sira biqalbi kelawan ati gofilin kang lali. Wasodrin lan dada maskunin kang den kebai biwaswasi dunya kelawan waswase dunya wa khobai sisawati lan kotorane piro-piro syahwat. Nah, iki dielingaken saderenge mulai salat maos surat Anas kangge ngilangna waswas. Niku dideleng dieling-eling temenan. Enda nopo angger ya arane wong pan berdoa, arane wong ngadeg pan munajat maring Gusti Allah niku kan angger sampai atine, angger sampai was-was niku kudune kan pada isin. Wong pan arane salat niku kan mau berhadapan, mau ketemu dalam arti berhadapan dengan Gusti Allah gitu. Badhe donga wonten sing artine as-sholatu niku ad-du'a. Salat kan juga bagian dari doa. Pan doa maring Gusti Allah, maring pangerane tapi atine esi was-was, asine niku lali. Dadane niku dikebaki utawa dikebeki rasa was-was kehidupan dunia. Esi mikiri dunia niku kudune isin. Angger wong pan salat masih mikir kehidupan dunia sebenarnya isin. Ya memang berat caranya diantaranya maka wonten cara sholat endah khusyuk ngenjang niki wonten keterangane. Wonten beberapa carane endah bisa sholat khusyuk. Sholat endah khusyuk niku kados pundi sih niki wonten beberapa trik, wonten beberapa cara. Mulai dari cara yang paling angel sampai cara yang paling gampang. Makanya gambarannya cara yang paling gampang niku nopo ketika sholat tidak bisa khusyuk, ngira-ngira utawa mikir-mikirna wong sing paling soleh sing ana ning keluargane kowen enda sing kira-kira wong kowe ndelena kowen pas sholat. Niku cara yang paling gampang. Jadi cara yang paling gampang enda sholat khusyuk meskipun ngenjang pakai wonten keterangannya nggih niki bocoran seketik mawon bahwa caranya yang paling khusyuk sing paling gampang niki niku carane pripun? Ana ora kira-kira ning keluargane kula panjenengan wong sing paling saleh utawa paling diwedeni lah. Ning keluargane utawa ning sing paling diwedeni sapa? Oh, misal sing paling diwedeni bapane. Ya kira-kira lagi sholat niku bapane lagi ndelok sing lagi sholat. Jadi kan akhirnya temenan atau gurune utawa sinten mawon lah, mulai dari keluargane atau gurune utawa sinten kira-kira niku lagi ndeleng apa salat mesti kan
anggap didelengi dari wong sing diwedeni mesti kira-kira bakal temenanan. Oke, misalkan siapa kira-kira sing paling diwedeni gurune, misal guru agamane sing diwedeni paling diwedeni dari uki misal. Ya lagi pas sholat kira-kira guru agamane lagi deleng uki ngono. Dadi sholatnya temenanan khusyuk. Niku cara sing paling gampang. Niku makanya wonten beberapa cara endah sholat niku saged khusyuk, saged khudu, saged tawadhu, saged tadarruk. Amin. Nggih mugi-mugi kula panjenengan saged nglampahi napa sing dingendikaken Imam Ghazali sampai dinten iki bahas tentang hendel ora was-was saderenge sholat. Wa'lam annahu ta'ala muttali'un ala sariratika wallahu a'lam bis-shawab. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Doane mesti wae. Satu sini. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma sholli ala sayyidina wa habibina wa syafiina wa karimina wa dhukrina wa maulana Muhammad sallim wa radiyallahu tabaraka an sayyidina ashabi rasulillahi ajma'in. Allahumma lakal hamdu wa ilaikal mushtaka wa antal musta'an wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Allahumma shfi mardana wa maradu Haji Badruddin wa maradu Haji Salam wa maradu Ustaz Sabroni wa maradu Bunana wa maradu Banilam. Anta syafi la shifa illa shifa'u shifa'an la yughadiru saqama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Subhanallahilladzi niku kelalen dene. Ya.